Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala wasaniha, meneruskan sikap yang harus kita lakukan untuk mengalahkan dan memerangi setan. Yang pertama adalah al-isti'adah billah, minta perlindungan kepada Allah, karena Allah lah yang menciptakan setan. Wasani utawi kang kaping pindho, ma iku suwiji-wiji, ma iku pengendikan. Kala kang ngendika sapa akharuna, sapa ulama kang weneh. Ngendikane piye? Isine ma inna tariqa, sak temene dalane. Inna tariqa, sak temene dalane, mau dalane merangi setan, menolak setan tadi. Al-mujahadatu, al-mujahadatu iku merangi hawa nafsu. Al-mujahadatu iku merangi hawa nafsu. Maksudnya apa? Di antara cara memerangi atau menolak setan itu dengan mujahadah. Mujahadatun nafsi berarti apa? Bitadhiril qalbi, atine disucikan. Bahasa yang gampang itu begini. Kalau ya, makanya kita belajar itu menjadi penting. Ada dua kalau kita lihat di dalam taklim, bahwa ilmu yang kita pelajari paling dasar selain ilmu umum ya, ini ilmu agama. Yang pertama kaitan dengan ibadah, yang kedua kaitan dengan qalbiyah. Nah, ilmu hati ini menjadi penting. Apa penyakit hati? Sak tambane. Ya, penyakit hati sak tambane. Karena tanpa ini kita pelajari, maka yang terjadi adalah kita ini punya banyak penyakit kronis di dalam hati, tapi kita tidak mengetahui. Contohnya wong ngrasani ku nek bahasane wong anu, kita ceritani, iki aku orang ngrasani lho ya, aku omong apa anane, iki sesuai fakta, aku gak ngelek-ngelek. Ayo iku jenengane ngrasani. Ning ngono iku bahasanya sudah biasa. Aku iki ora ngrasani ya ora ngelek-ngelek. Aku iki cerita apa anane. Iku jenenge ngrasani. Nek wis ngapusi malah alfitnatu. Ya. Sing kedua kaya suudon. Ini kalau kita tidak ngaji, wong kita ngaji saja sering suudon. Ana wong cah iki. Cah iki sing anu iki. Iki mesti sing anu wong iki. Begitu cepatnya. Maka mujahadah ini menjadi penting. Tathhirul qalbi, mensucikan hati teko penyakit-penyakit itu. Karena setan tinggal numpangi saja. Nah, nek atine wis resik, maka setan ini akan kesulitan. Walaupun dia juga memerangi terus kita. Makanya tadi di awal kita ini punya Allah yang menciptakan setan. Kita minta perlindungan kepada Allah. Yang kedua kita berusaha bil mujahadah bitadhiril qalbi, dengan cara mensucikan hati kita. Wal qiyamu lan jumenengi, wal qiyamu lan jumenengi, atau nglanggengaken utawa jumenengi alaihi ing atase setan bidaf'i kelawan nolak, warraddi lan tegese nolak, wal mukhalafati lan nulayani. Wal mukhalafati lan nulayani. Maksudnya apa? Kita ini al-qiyam, kita secara konsisten, secara kontinu. Ya, apa ya? Bahasa sing kepenak ya, kita harus berusaha terus-menerus untuk tidak mengikuti setan, untuk tidak mengikuti ajaran yang bertentangan dengan agama. Jadi istilahnya apa?
Apa yang disuruh agama kita lakukan, apa yang dicegah agama kita tinggalkan. Angger ini kita lakukan, itu berarti kita sudah daf'us syaitan, kita sudah qahrus syaitan, kita sudah mukhalafatus syaitan. Nah ini yang tidak mudah. Makanya bahasane wong bodho karo wong pinter. Wong bodho iso dadi wong bejo, karena kebetulan apa yang dilakukan pas ora maksiat terus dia mati iso mlebu swarga. Tetapi hidup kita itu bukan hidup yang coba-coba. Nek menawa ya, itu kan coba-coba. Maka yang perlu kita lakukan adalah belajar apa yang harus dan wajib kita lakukan dan apa yang wajib kita tinggalkan. Sudah, itu paling minimal. Nanti sampean jadi dokter, monggo, jadi tentara, monggo, jadi polisi, itu fardu kifayah. Tapi ada ilmu dasar yang nanti akan kita jalani. Jadi jangan merasa selalu cukup. Makanya kadang orang ini kalau sudah kesemsem ngaji, dia akan selalu merasa kurang. Sholatku ini durung karuan bener. Kenapa? Karena dia ngaji. Setelah ngaji Fathul Qorib, dia ya Allah, ndok Fathul Mu'in kok ana kasus ngene, aku dhisik tau ngene kok. Iki di Fathul Qorib aku belum pernah mendengar, ternyata wong ragu-ragu nek jerone salat iku ngene, aku ngene ya Allah, padahal aku wis gedhi lha ndok pondok wis suwi lagi kromo. Dia semakin kurang. Tapi kadang di sisi lain, karena dari pondok dia tidak menikmati, banyak melakukan pelanggaran, akhirnya dia tidak bisa menyerap ilmu dan merasakan nikmati ilmu. Akhirnya harus ngene. Alah wis kelas 3 tua cara sing sanawi apa ngalih sekolah sing sabut gawe ya sing aliyah lah wis cukup wong salat ya ngono iku. Nah, kenapa? Karena dia tidak menikmati. Padahal salat itu begitu buletnya, mulai dari niat sampai salam. Nah nek wong salat dak angger ngene ya Allahu Akbar, nyatane aku iso. Ya, tapi bagi orang yang sudah mendalami, dia akan merasa bodoh, merasa kurang. Tetapi kita paling tidak harus memahami secara globalnya, walaupun tidak detail, karena nek detail mondoke suwi. Ya, jadi yang kita pikirkan itu adalah bagaimana syariat, perintah dan larangan Allah kita kuasai dulu. Ilmu hati, penyakit hati sak tambane kita kuasai wis, bariku kayak mau dadi apa-apa lah. Dadi barang sing apik maksudnya, ya. Mau dadi bakul baik, dadi pedagang pentol baik, pedagang A, pedagang B baik, tapi kan kau tahu bahwa berdagang ini hukumnya boleh, cara seperti ini tidak boleh. Kan enak kita. Jadi kita akhirnya tidak malu. Bar teko pondok mbut gene apa? Biasa njunjung telo ndone ngemplak. Kuat kowe lho. Aku bismillah niat riyadhatun nafsi, olahraga anti corona. Nah, ada manfaatnya. Lu ora kerja sing ngalus ae. Ngalus apa glepong malah keliliben kabeh. Jadi dia dibuat se-enjoy mungkin. Karena apa? Karena apa yang dilakukan ini sudah benar. Ya, kadang wong gengsi malah melakukan pekerjaan yang tidak benar. Ya. Jadi sing ngrasa apa? Awake dhewe. Nah, kalau kita belajar kan setidaknya kita tahu, oh ya Allah, pekerjaan yang kita lakukan ternyata tidak boleh. Ini loh. Jadi kita konsisten, kita terus-menerus berusaha, secara kontinu kita melawan dengan cara tadi melakukan amal kebaikan, menjauhi larangan. Angger seperti sampean maghrib jamaah. Lho nek kowe ndok omah iso ae kowe jamaah maghrib bisa jadi jarang. Walaupun omahe ndok ngarep musala. Nah, jalan omahe ndok ngarep musala. Entau jamaah ndok musala apa ora. Lho. Engko lho aku jamaah Pak karo adikku kok. Kan cepet nek karo adine. Nek karo mboke iso didemo. Sing imami aku Bu iki cepat-tepat iki gini ekonomis aku gelak lunga. Dari musola ya nang suwen imamnya tuwi. Ya akhirnya apa? Kita berjamaah dengan
makmum yang tidak banyak. Padahal di musola ada, di masjid, tapi nek pondok. Akhirnya sampean punya rutinitas. Walaupun kadang-kadang nek wis kemis sore wis rasa-rasa, waduh diniyah iki. Ngaji iki bareng wis malam Jumat iki ya. Terus turu ndok ngisor matoa. Terus jagongan. Ini merdeka. Bareng wis malam Setu. Waduh ngaji meneh. Ya ini memang dunia kita, nafsu kita ya begitu. Tapi kue terus kulino jamaah. Bayangno seandainya kamu di rumah, jajal teman-temanmu di rumah, masih aktif seperti di pondok atau tidak. Ya nanti dikalkulasi. Nek wis teko takoi 100 santri lebih yang masih di rumah takoi. Ya kok kita wis ora tau ngaji, alah sebuah harus yang penting rokok sukun, kopi ireng, nek ra ndedit ya tuku tingwe. Rambutnya dawul-dawul rumasane kaya Imam Ghazali. Mbah uripku ngene bos seneng bareng pondok rantok, ndok omah disia-sia, ape bunuh diri wedi. Itu hidup segan, mati tak mau. Nah jajal mana pembelajaran di pondok yang selama ini dilakukan, didengarkan? Mana pembelajaran di madrasahmu sing kita peaki lapo? Apa yang kamu hasilkan? Sekarang lakukan. Jangan enak ndok pondok loh. Kabeh tuwa ndok pondok kan ora. Nek ndok omah lakukan di rumah. Nek ndok pasar lakukan di pasar. Di sekolah lakukan di sekolah. Wong ilmu wae. Ya, sing ndok omah ya uji cobane. Wah, balaku ngene-ngene ndok pondok ya enak. Bareng tekan pondok kudu mulai. Wah, sumpah kau ndok pondok. Lu HP kecekel ora entuk ngene, ora iso ngene. Nek ndok omah ya ngono. Bareng tekan omah. Wah ndok kene kakean maksiat to gayane. Ya astagfirullah. Innalillahi. Bang bengi-bengi ngene ya nikmat. Nah itu perjuangan yang harus kita lakukan. Ayo bareng-bareng iki ora kowe tok lho ya aku bareng rumah sama aku terus iso musuh setan. Setanku karo setanem ya beda. Setanem mungkin ada cilik-cilik, kan ada tua-tua, ada jenggote dawa ketunan. Ya bisa jadi kita sama-sama ndak tahu, roh tak kuamrengi dhek. Kultu ngendika ingsun Imam Ghazali. Walladhi indi anna tariqal adla al-jami'a fi amrihi an tajma'a baina tariqaini. Kultu ngendika ingsun. Walladhi utawi suwiji-wiji. Indi miturut ingsun. Nah, nek dalan loro iki sing ndok arep mau istiadah billah, mujahadah melawan nafsu dan seterusnya. Iki menurut Imam Ghazali. Walladhi indi iku anna tariqa sak temene dalan al adla kang adil, dalan yang sedengan lah ya. Al jami'a kang bisa ngumpulaken. Ngumpulaken iku jamekno. Fi amrihi ing dalem urusane setan, urusan persetanan, iku antajma'a, iku yen to ngumpulaken sira, ngumpulaken bainat tariqaini ing dalem antarane dalan loro. Maksudnya apa? Cara aku menurut Imam Ghazali, metode dua ini kita jamekkan menjadi satu. Ya, kita jamekkan, kita kumpulkan menjadi satu dalam urusan persetanan tadi. Fi amrihi fi amri syaitan. Terus pripun? Fatastaidu. Iki didunungno Imam Ghazali, fatastaidu. Mongko nyuwun perlindungan sira. Fatastaidu mongko nyuwun perlindungan sira billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala. Awalan ing dalem kawit-kawitane min syarrihi saking alane setan. Ya, min syarrihi saking alane setan. Ya, a'udzubika minasyaitonir rajim. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim, atau yang sering kita ucapkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ini sama seperti itu. Kalau kita rotiban ya kita berdoa seperti biasanya. Nah, ini sama kan? Wa iyadika minasyaitonir marid wa jabbarin anid, dan pemimpin yang angas dan seterusnya. Kama amarona,
Kama amarona fasta'id billah. Kama amarona, ora kama amarna. Karena Imam Ghazali orang perintah sing perintah Allah. Kama amarona kaya oleh perintah sapa Allah na ing kita. Wes pokoke kowe bismillah nyuwun perlindungan kepada Allah awalan seperti yang diperintahkan Allah kepada kita. Fasta'id billah. Wa huwa utawi Allah, wa huwa utawi Allah al-kafi iku ndat kang nyegah, nyukupi iku maksudnya sing nyegah syarrahu ing alane setan. Syarrahu ing alane setan. Sudahlah, setan macam-macam karena kita minta perlindungan kepada Allah, sudah itu serahkan pada Allah. Makanya kita harus tetap berdoa, jangan menjadi orang yang sombong dengan tidak mau berdoa. Utawa karek amin tok ae ora kuat ngangkat tangane. Ya, amin. Ngangkat tangan yang esuk ngene-ngene ora kuat kok sikile. Ya. Ngono cek amine swara Wah. Nek ora min. Ya. Ya itu kan hal-hal yang harus kita hindari. Cah pondok amine sing temenanan. Iki sing donga wis tenanan, sing amin wis temenanan. Amin ya Allah. Wis pokoke sing didungani sing ndek ngarep ikon jenengan sembadani. Artine aku ra roh. Amin ya Allah. Ya temenanan, cara wong kesel lho. Amin ya Allah. Oh amin ngasek kemeng tangan. Karo salat nek sing tenanan kan kesel. Allah. Nek ora kan wah salah. Saya Allahu Akbar. Ora kesel jago memang. Nah, sing salate wong was-wasan kan ngasek lara kabeh. Awuh ngasek tangane wene ngasek tekan sanding kelek bareng. Jadi ini menjadi hal yang mulane kamu melihat dirimu sendiri. Ya, terutama sing wis gede-gede. Apakah yang kita lakukan selama ini sudah benar? Makanya kita ini sebenarnya enak hidup di dalam bayang-bayang orang-orang yang kita segani, orang-orang yang kita ewoi. Ya, saya ini senang karena hidup saya masih di dalam bayang-bayang kiai saya. Saya masih diperhatikan oleh kiai saya walaupun aku wis tua, wis daplok, kudune wis mandiri, tapi isih ditakoki. Kayak mulangem ngene. Kuliah campur lanang wedok apa ora. Itu sampai yang gitu ditanyakan. Kenapa? Karena beliau masih memikirkan di apa-apa. Nah iki ya santriku. Aja malah grundel kiai itu kang ngilo notok isine. Ya nek wis ngono ya ngelmune ya berat. Ya. Makanya saya tuh seneng anak cah lanang sing gede tak amuki wis biasa, tak boyongno malah rene terus. Ngapunten nggih ilmu kula ben manfaat iki cah lanang. Cah lanang tak kon boyong terus kok kene. Boyong saiki rasa kondo paham, gawa ta sam paham sesuk-sesuk kon rene. Ora ana sing gelem, ndak ada kecuali saya paksa. Wis ketoke kowe panggonane ora layak ndok kene, turu pondok sing tok udat-udut. Ya, mungkin di antara kalian sudah ada yang pernah tak usir, tapi mah mboten kula teng mriki. Tapi apa ya? Saya ya apa ae. Kenapa? Karena kita hidup ini lebih enak. Mau tak bayangno kan. Sing omahe ngarep musala, iku durung karuan jamaah. Nek ndok kene jamaah. Ndok omahmu hawane piye lho Pak? Iya, ndok pondok ya piye padha ae. Nek ndok omah enteng nglakoni barang sing kurang afdol, nek ndok pondok abot nglakoni barang sing afdol. Jane walian. Karena ndok omah kan ora jamaah wenting-enting ae. Tapi ndok pondok sebaliknya, ke jamaah maghrib kan enteng. Jamaah isya, wah nek cepet malah seneng, waktu saya weteng wis ngeleh. Sing jalanan, cah wedok wis kuwaregen, ndek mamah nyamen ngaduk ngantuk-ngantuk mangane sore. Awan mangan sore mangan, kok bengi mie. Karo kopi nek ora es. Wah kok nikmate ngono. Ya lha ngono cek ra lemu-lemu. Malah sing ora tau mangan malah lemu lho wonge bunder ngono. Ki Imam Ghazali berpesan seperti itu, fa huwa al-kafi syarrahu. Summa in ra'ainahu
Summa in ra'aina. Bener ya, summa in ra'ainahu ya. Summa in ra'aina, mongko nuli lamun ningali kita, lamun weruh kita. Hu ing setan yataghallabu. Tadi ketika kita mengetahui ya, bukan melihat ya, ra'aina mengetahui sapa kita hu ing setan yataghallabu iki fi mahalli nasbin maf'ulu ra'a. Yataghallabu lane ora dimaknani ing ya ora dimaknani mahal deh karena di fi'il. Yataghallabu ngalahaken sapa setan alaina ing atase kita. Alimna mongko yakin kita. Alimna mongko yakin kita. Annahu sak temene setan iku ibtala. Iku ibtilaun ya. Iku coba minallahi ta'ala saking Allah ta'ala. Asyhadu an la ilaha asyhadu an la Allahu Akbar, Allah. La ilaha illallah. Anti Muhammadin wasilah. Wa darajatul aliyatur rafi'ah khaliful miyah. Summa in ra'ainahu yataghallabu alaina alimna. Maksudnya ketika kita mengetahui bahwa setan sudah mengalahkan kita, maka kita sadar apa ora, misalkan kita ini berbuat maksiat. Ketika kita berbuat maksiat, kadang kan kita sadar ini, tahu bahwa apa yang kita lakukan ini adalah maksiat. Tetapi wong kudu wis kedarung utawa sudah direncanakan, akhirnya kan kita tidak bisa membendung dan akhirnya kita melakukan. Nah, ketika kita melakukan kemudian sadar, alimna, maka kita yakin bahwa annahu ibtila'un minallah, bahwa ini adalah cobaan dari Allah. Maksudnya cobaan bahwa kita dikalahkan setan, ini adalah ibtila'un, cobaan minallah. Untuk apa Allah kok ngeibala atau mencoba kita? Liyaro, supaya mirsani sapa Allah sidqa mujahadatina ing bernere mujahadah kita. Kenapa kok kita dicoba seperti itu? Loh, supaya Allah ini cara wong kepengen mengetahui kira-kira mujahadahmu tenanan apa ora. Kan dari awal kan kita sudah diterangkan secara kontinu, secara terus-menerus kita harus berusaha untuk membersihkan hati, merangi hawa nafsu. Secara otomatis engkau setan terperangi. Nah, kok kemudian suatu ketika kita kalah dengan setan dengan cara kita melakukan maksiat,
Maka kita harus yakin, oh ya Allah, aku ini dicoba karo Allah. Sebatas mana kekuatan saya untuk memerangi setan, untuk memerangi nafsu kita. Nah, ini enak deloke. Wa quwwatina, lan kekuatan kita fi amrihi ing dalem perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kita ini ternyata lemah. Kenapa kita tidak mampu menjalankan perintah Allah untuk taat kepadanya? Misalkan sampean ini subuh digugah, ndok omah, ndok pondok, saya kira misalkan ana ya nemen. Wis digugah ma'arif, wis ana wiridan, ana macam-macam. Kok ijeh salate qadha naudzubillah min dzalik. Jengasek ya, dengan jalan dan cara apapun. Walaupun kayak wis tuwa ndok pondok wis salat itu tidak ada dipandang tuwa karo ora, ketunan kaji apa ora salat iku ya dosa. Wah aku kiai kok. Wah aku al ustad. Ora ana ngono, nek salat iku ora ana gelar siapapun. Mulane contohnya saya Abdul Qadir, Abdulku raja wali, rajane para wali. Ketika dikandani abah tulakal muharramat, kowe iki wis dadi wali top. Barang-barang sing diharamno halal nggo kowe. Langsung cara aku tak idoni setane. Ihsa ya lain. Kobong setane. Mangap-mangap. Wah, Abdul Qadir jebule ra iso tak tipu. Akhirnya setan kan kalah. Dan cerita 70 ahli ibadah sudah tak sesatkan. Jenengan top bimanzilatika wa fahmika wa fiqhika. Kenapa? Karena Syekh Abdul Qadir ahli fikih. Ya. Jenengan kok paham nek kula apusi. Innallaha la ya'muru bil fahsya. Allah tidak mungkin memerintahkan ninggal sholat. Ora ana. Wah aku wis dadi wali ora sholat ora apa-apa, wali gendeng. Ya, ora ana wali ra sholat ora ana. Nek ora sholat ya malah ora dadi wali, langsung terjun. Ya, kecuali wali murid. Tadi istilahnya apa? Sak hebat-hebate para wali saja ketika kok ujuk-ujuk ora sholat lho, status martabat wali ini ya otomatis turun. Karena naik turun keimanan itu. Ya. Jadi kita akan memahami, ya Allah, aku kok dicoba ngene. Berarti aku iki ora mujahadatun nafsi. Iki dieling-eling awake dhewe. Dadi ora kowe tok, aku barang. Kita semua. Ya, jangan merasa hebat karena jabatan. Diundang kiai lah sing ngundang ya. Guru matematika ndok kajen diundang yi. Guru bahasa Inggris ya yi kabeh. Sing putu ya yi padha ae. Ora penting ya. Ora diundang kiai mau teko. Ora diundang Gus ora gelem lunga, malah apa? Itu bukan itu orang ada masalah dengan ibadah, tidak ada hubungannya. Kita sama-sama mencoba untuk mujahadah siapapun kita. Makanya tadi semakin kita tinggi di hadapan Allah, maka semakin kencang angin berhembus dari setan untuk mencoba kita. Ya, nek wong iku wis randhe nafsu kenging ibadah ya cobane ndak ibadah. Ayo iki jamaah terus iki tugas jenengan. Ora jamaah ya rugi. Bareng wis suwi-suwi. Lho iki sawah manu lho ora panen lho. Ketake hamane aki lho dadi salat toh karo ngalamun sawah. Iki cobane kiai-kiai sing hebat, nek kowe ora usah dicoba kayak ngene lali wis Fatihah apa durung. Nek segone aku rawan lawuh dak repot. Iki lagi takbir lho. Ya. Nek wis jungkel malah ra eling neh. Karuan ngantuk ya. Karuan ngantuk piye neh. Jadi ini yang ada dalam kita, maka kita harus sadar ibtila'un minallah liyara mujahadatana. So Allah kepengen bahasane kowe kuat apa ora mujahadah. Ternyata kok semono tok gitu. Wa yara lan mirsani sapa Allah sabrona ing kesabaran kita. Oh, ternyata kita tidak masuk dalam kategori orang yang bersabar alat taat. Duh, ketok atau anggere ngono tok.
Ya, sabar alal maksiat. Maksiat kok malah nduk terus-terus ora kok kowe bertahan untuk meminimalisir, kok malah nduk culno. Kama annahu. Kama annahu kaya sak temene Allah. Kama annahu kaya sak temene Allah sallata iku mikuwasaaken sapa Allah alaina ing atase kita al kufara ing pira-pira wong kafir ma'a kudratihi sartane kuasane Allah ala kifayati amrihim ing atase nyukupi perkarane kufar wa syarrihim lan olone kufar. Seperti apa? Seperti ketika orang Islam atau umat Islam dicoba dikalahkan orang kafir. Misalkan begini, ada sebuah daerah Islam, asalnya Islam di desa itu kemudian diserang oleh orang kafir secara etikot. Akhirnya warga kono 20% pindah agama. Ini misalkan. Loh, itu piye iki ana ngene ana ngene. Nah, ini loh. Memang Allah mudah untuk mengalahkan wong kafir. Tapi Allah menjadikan cobaan bagi kita. Bagaimana mujahadah kita? Bagaimana tadhirul qalbi kita? Bagaimana kesabaran kita untuk taat kepada Allah? Maksudnya gini, sing berat itu sabar ala taat. Kalau sabar ala musibah, jelas. Orang tua kita meninggal, susah loh, itu wajar. Ya, oleh orang tua kita meninggal mendem tolong dina loh. Tetapi sabar ala taat. Ini loh setiap hari kita sholat 5 waktu bayangno. Apalagi kemudian jamaah, sinau, ngaji, balik jamaah neh, ngising. Ngono daring, itu rutinitas ya. Nah, maka dalam hati kita inilah yang harus kita lakukan sebagai orang mukallaf. Nek gak sabar, gak kuat, akhirnya ninggal sholat. Padha karo nek posoan suwabar aku. Wah ya Allah, lagi untuk siji wis diitung. Wah, kurang 29 dina cah. Ngobar wis entuk 5. Jian tenan wis. Masa aku suwi cek kurang 20 dina. Iki kan kowe sabar ini, akhirnya sampai kuat 30 hari bareng malam bodoh. Mercone tanggam jaluk kabeh disomet. Dipisoi wong ora ngurus, aku merdeka sing penting. Mangane malam bodoh. Setakon bakso klebu, kolak klebu, es klebu. Kira-kira watu ora ana wong sing klebu. Masa mimpi Allahu Akbar Allah, ngasa dile-dile weteke wareg. Ya, itu sebagai pelampiasan aku merdeka. Ya, gitu loh. Itu kenapa? Karena kesabaran kita berhasil terus meledak. Nah, kowe yang ngono aku kowe besok. Karena sabar ala taat mati takoki malaikat diguyu tok. Sapa kowe? Kula Farid. Wis rasah tak takoki. Kowe ulah wis pinter muridé Pak Liwak nggih. Tak takoki piye? Wah, kula pun wakil ke Pak Liwak. Pun sanjang kula sedherenge kula pejah kula pun wasiat kali Pak Liwak. Oh ya wis. Wis turu num naumatal arus. Turu karo turune kemanten kowe. Oh. Kaya turune kemanten ora kok turu karo kemanten. Jug-jug dina kiamat. Tangi wis dina kiamat. Wis swarga widodari wong aja durung kawin wis mati. Ya. Enak rasane. Kenapa? Merdeka. Ya, merdeka. Nah, ini sing berat itu sabar ala taat. Jadi kita itu merasa bahwa apa yang kita lakukan sekarang ya rutinitas kita. Aja ndelok wong sing misalkan begini, saya ndelok wong sing beda dengan saya. Enak wae ya, seorang mulang ngaji riwari wijogan jago mudah tuh tidak bisa begitu. Tugasku ngene ya ngene iki. Salah ya aku ngene gitu. Bahasa sing kasar gitu sudah. Bahasane kowe yang ngono. Lho kowe ndok pondok nek ora kesel ngojang ngaji mulai wah aku ndek ping batek alon-alon terus ndelok ndangdut aku jegur kali barang kok. Ya sudah itu rutinan dia, rutinan kita ya seperti ini.
kita sabari, karena ini bagian dari perjuangan hidup kita, mujahadatul nafsi, mujahadatul syaitan. Ini saya ngabot itu tadi, sabar ala taat, sabar untuk terus melakukan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Mulane kowe kudu niru. Kowe delok Kang Ika, ya Kang Ika nduk pondok ya sabare ngono padahal tak delok ya ora ndek dhuwit. Kang Ika wis suwi kok nduk ngene pondok kok ya ijeh ngono. Cah wedok ketok ya pacaran duwe, di WA ya diblokir. Jane lanang tenan apa ora malah ngono. Ini contohnya saja, ikut ditiru orang-orang seperti itu. Ya Allah, muga-muga aku kuat. Mbak Ika sing wis gedhe, ya menengah lah aku cek sanai kelas 3 ngeteng. Nah, ini tiga pembelajaran supaya apa? Sabar ala taat ini kita jalankan, ya, kita jalankan. Berat, Pak. Engko suatu ketika mau tak bayangno mau poso. Utawa ora poso, kilatan, ya. Kilatan kita. Lagi rong dina diwiya-wiyane. Wah, jek kurang wakih kakuate. Lho lagi rong dina, Pak. Nek wis tekan 5 dina iki jane katam tanggal 15 apa 16. Engko bareng wis tanggal 15 wah kakuate kiai ini macane walun-alun iki ora barbar. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kono fasal suwiji. Ono wal qitalu utawi perang. Wal qitalu utawi perang. Wis ora dimaknani wis iki jadi ya ora katam-katam. Bareng ulang sak lemper, terus iki ya kataman, jebule ora dikatam. Lah niku rasane ya abot. Ngejak guyon iki Pak Yai ini. Ngene ora dikatam lho. Wis kulino maknani cepet terus maknani lambat. Padahal jane pas cepet ya ora dimaknani, yo nyatane kitabe ya kosong. Barokah bar ngaji diambungi ya. Ya iku ngono bareng sore kata, wah engko bengi wong merdeka tenan. Wis ora turu sesuk tasih dijejer-jejerno. Cepet go, aku wis bar iki ndang jemput pakane pajar kon mangkan. Lho mae terangkil pajar salat subuh tekan kene. Ya karena kepengen ndang mulai, rasane wis merdeka. Kenapa? Sabar kataman selama sekian hari. Ya lho, iku sing ngaji tenanan sing ora tau ngake pondok setor nyawa. Iku sore kataman lah biasa. Wah, karena dhek ora kangelan. Ndok pondok setor nyawa blokor. Ya orang merasa dia merdeka, ora ketok wae. Nah, ini ketika kita dicoba oleh Allah, ingat itu adalah ibtilaun. Sampai dicoba ketika non muslim menguasai, ya kita harus memahami, oh berarti Allah mencoba kita. Liyakuna supaya ana lana kedue kita hadzun apa bagian minal jihadi saking jihad wasabri lan sabar. Maksudnya apa? Supaya kita juga orang kok ngene lho Allah maksudnya piye malah wong kafir nguasai desa kene lho ngono disentek ta ya. Lho ora ngono karepe kowe iku ya ben perang barang. Aja udat-udut blok, aja turu-turu ae. Turu-turu uncalno sarung meteng. Ndek adine lho. Jihad itu perang, itu lho wong-wong iku perjuangkan agamamu. Orang Allah wis pirsa, anggere dislentek nek wong kafir do mati ya, bukan. Kita ini diberi Allah bagian untuk menunaikan jihad, untuk mendapatkan banyak pahala, ya, banyak pahala. Wat tamhisi lan bersehaken saking dosa. Wasyahadati lan mati syahid fi sabilillah. Nah anjen perang musuh wong kafir. Kama qala kaya oleh ngendika sinten Allah taala. Liya'lamallahu alladziina amanu al-ayah. Liya'lama supaya mirsani Allahu sapa Allah. Alladziina ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina amanu kang padha iman sapa alladzina wayat takhida
lan dadekaken sinten Allah mingkum saking sira kabeh syuhadaa ing pira-pira wong kang mati syahid. Jajal nek ora ana perang musuh wong kafir, maka tidak ada orang yang mati syahid. Itu tempo dulu ketika memang ada perang, ada jihad. Ya, kalau sekarang Ghazwatul Fikri, maka syahid itu bisa berbagai macam, bisa syahidul akhirah dan lain-lain. Waqala lan ngendika sinten Allah taala am hasibtum an tadkhulul jannah al ayah am hasibtum ana ta padha nyono sapa sira kabeh an tadkhulu ing yen ta padha mlebu sapa sira kabeh al jannata ing swarga al jannata ing swarga walamma ya'lam lan ora mirsani walamma ya'lam lama bimakna lam ya ora mirsani Allahu sapa Allah alladzina ing wong akeh jahadu kang padha jihad sapa alladzina mingkum saking sira kabeh aja nduk nyono kowe anggere mlebu swarga tanpa jihad wa ya'lama lan mirsani sapa Allah as-sabirina ing wong kang padha sabar kabeh. Jadi pokoknya kita itu kepenak wis dikai nikmat Allah ya kita bersyukur, dikai coba Allah kita sabar. Nek cobane itu berkaitan dengan kemaksiatan, pelanggaran dengan norma, ingat ini adalah ibtilaun, coba dari Allah supaya Allah mengetahui kekuatan kita untuk mujahadatun nafsi, mujahadatus syaitan. Ini kita lakukan dan kita usaha semoga kita betul-betul kuat untuk mujahadatun nafsi wa mujahadatus syaitan. Amin Allahumma amin. Fakadzalika hada summa qala fakadzalika hada.